lho penake ngono kok ora gelem munggah. Terus pundi? Pak Oh, sinten? Pak Brengas mau Pak Suwo nggih. Oh, bawa niki wau. Piantune kendel mawon kok kula Pak ketoke lho wonge kaleme mbok. Anjir. Ora tau ngono ngene ya, Pak. Lah nggih alim. Ketoke ora tau ngono ngene, menenge ra karuan. Ketoke Oh, kok ora kepepet. tampil beda ketoke. Dalam Loh, mau dihafal berarti aku lho piantun masih mriki. Bu iki ki suarane buanter tapi ra ketok kaling-kalingan niki yo, gedang kok. Neko lho Dik kudung coklat neko lho. Lah kaling-kalingan gedang Mas kok kene. Ya gedangnya Bu jenengan kok buanter nyanyi ya, Bu? Kanton jenengan. Ah, siap. Kita tunggu. Habis Iki ini ya, Bu? garwane Pak Chandra to? Nggih. Mboten. Oh, Mbak Pak Chandra nggih. Bakdo niki nggih, Bu? Oke, siap. Nggih, dipun tenggo. Janjani kowe ning endi? Gelagatmu saja nyupi. Iya iya yo. Ya ya yo. Hatiku sejana kowe malah Siniran sana. GHS Audio Mustika Multimedia. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak nang tawamanmu. Ya ya yo. Nganti lingsir sanging ngene ana kene aku nunggu kowe. Bengawan Solo. SMS rambalesi yen tak telepon Pancasila. Sapa sing ora gelo kagem dandan kowe ora teko. Bu karek sithik lho Bu, siap-siap lho Bu. Ben mriki pun enten kursi mengke lenggah mboten napa. Lah nggih. Teng mriki mboten napa-napa Bu. Alasan apa meneh? Mang petenteng. Saiki ra sida kendo. Ah, Putune jenengan sinten? Biasanya nek putu disangoni lho, Mbah. Tiba Lah tidak kuwi biasanya disangoni lho, Mas. Loh, sango apa rupa ngono tok to? Lah kuwi Amin. bapake bener, iku luwih Lah iki larang. mesti apa nyanyi iki? Iki Domas mau to? Kok jablas ae lho, Wong tak Mas. omongi nek pacane japek munggah lah saiki yo. Kocar kacir. Kocar kasir. Janji
ngancani kowe ning endi kelakat oh sajak oh priani oh kosong ya malah gandeng wanita liya si sampun katuran lali janjine